wanci gumantining taun. Wis mataun-taun lampaning Sang Sri Kandi nate dadya randha ing Desa Widada winastan Randha Widada. Nate madhep Nalendra kanthi jejuluk Prabu Wirangbaya duwe patih Jala Sengara. Nate dados kakung aran Sang Kandi Hawa ingkang anak-anak Nirbita. Saya mundhak dinten anut lelampaning Pandhawa ingkang mung tansah dimungsuhi dening Satakurawa. Jalaran sukan dadu mawa perjanjen lamun to kalah dadune diguwang ning alas 12 taun kawimbuh sesingwon setahun. Dumadakan Pandhawa kawon sukan dadulan Satakurawa entek ngalas entek ngomah. Bondo Branapijes ludes keles tumpes tapis. Satemah Pandhawa ngalami wana prasta. Tuntas kalih welas warsa kawimbuh setunggal taun sesingwon aning negari Wirata. Parandene datan konangan dening mangsa. Surasaning perjanjen lamun to lulus 13 warsa tanpa kadenangan dening Kurawa Pandhawa wenang nampi sepaling negari Ngastina mewah ngendra prasta sak jajahane. Duryudana ngemut gula krasa legi. Moh lamun tanglepek tetep ngukui negari Ngastina satemah hanya brang Baratayuda Jaya binangun. Melu-melu pekaraning Pandhawa karo Kurawa. Prabu Salya mingkema langgeng. Raden Utara kowe tak eman anak Ratu Wirata. Sing tak eman nyawamu. Raden Mrajangka Resi Durna kowe gurune Pandhawa karo Kurawa arep mungsuh muridmu dhewe. Upama menang gurune lumrah merga kowe gurune wong perang.
Aja nganti nyenggol putuku Pendho. Iki ora sangka ayunana. Modar iki. Ayo milya. Lir Sardula Wigrigita. Yo ayo setongamu. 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 Dur. Pandhita karya wangsit mindha kumbang ngajabing tawang wong ilahing awit namastu namasidam Seta kowe kok ngawur ngawugawar Senopati kok ora duwe tatanan ngerti yo ora mulat sing ana ngarepmu sapa iki Bisma Ganggaya Dewa Brata sisan gawe tak untapke nyang kayangane Bathara Yama. Aku ngeman kowe ya. Kowe tak eman, rasa deman. Adikku mati kabeh. Kowe wani depani wong Ngastina wong salah. Tegese ketokmu Brahmacari nanging padha karo wong Ngastina. Ora ning bedane karo Duryudana. Nek aku tega karo kowe mbuh lho Seta. Ayo tegakno. Majurine tak remuk sirahmu. Iki gadhak wis gumitir kaya kitiran. Aku ora gumun. Kowe minggira Seta, kowe tak tresnani, ora susah resan. Iki ana jero pabaratan sing ana mungsuh. Ya yen ngono aku nyingkirke kowe Seta.
kader si mendongan duduh sedih jroning keter kedap lir kalinde mbegegek mel sadulita Ndara Sri Kandi mustikaning para putri kula ngertos sepinten tawrating manah nika Pandhawa ngayati Bratayuda Jaya Binangun menika tanah sanes inggih namung anggenipun netepi dharma kautaman brasta angkara murka. Wonten tetembungan kridaning ati ora kuwawa mbedhah kuthaning pasti. Budidayaning manungsa tan kuwawa ngungkuli luhuring Kang Maha Kawasa. Helen niku jati-jatine sing didum dening sing gawe urip lumantar kodrat niku nggih mung sih. Wong niku nek mundhak temene, mundhak jujure, mundhak becike bakal saya mundhak sipate sing nyenengke. Merga sejatine kabeh niku mung sih utawi katresnan. Luwih beja wong urip ora turah mubra-mubru ning atine resik. Kebak rasa asih timbang wong turah bondo nanging atine reget. Nah, niku Ndara. Bab-bab sing kaya ngoten niku sing kudu disuraos. Lah, anane dumadi perang gedhe Bratayuda niku merga Kurawa wis ora duwe rasa asih. Babar pisan pun mboten duwe. Mriku niku entene nggih mung wong kaya ngoten nika petakilan. Mung nuruti hardaning karep mubra-mubru nuruti nafsu. Dadine nggih kaya ngoten niku mula sakniki nyabrang perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun nggih pun limrah. Ning kula percaya niku mengke bakal ngunduh karma pala. Mbon to. Ambok ketoke ngarep tirik-tirik ngoten nek mburine niku mboten apik niku mungkin wong ngunduh karma nggih ngoten niku. Mbon kersane. Biyen karep pirang dina lan. Ben pringas-pringis. Nggih. Dadi kula ngerti ndika susah merga menggalih Pandhawa. Ning kula ngertos boten wonten ala tumuming becik sing gawe urip adil sekabehe. Lumantar ndika sang mustikaning putri tartamtu ing damel pepadang. Sira pamong sejati, jatine dewa utama kang ejawantah nuntun lakuning titah kaya Sri Kandi. Aku ngaturake panuwun ya Kyai nggih sami-sami. Kula ngetutke lelampahan iku lak wiwit sonten mawon. Ngantek diterus-teruske. Karep kula genepi laku ndika. Iya Kyai. Pun mboten sisah. Sakniki karep sampeyan pripun? Tobat Kyai. Ya aku iki bakal nindakake darmaning satriya. Sabisa-bisa piwulange Raden Janaka ing babagan kawruh apa wae. Bab lumadi ning paprangan aku bakal nindakake Kyai syukur niku sing kula jalut.
Sangkara kingkin ler manguswa kang layon tenyelang memanise padananira layu kumelku cemrah maratani marang pariranipun Koko Prabu jejering senopati magut payudan saking nagari Ngastina jebul Kanjeng Hyang Talkondo Sang Mahatma Bisma nadyanto sampun anjalari sedanipun Kanjeng Hyang Seta Kanjeng Hyang Utara menapa dene Kanjeng Hyang Wratsangka nanging kula mundur saking pabaratan boten kedugi mulat lekasipun Kanjeng Hyang Talkondo sesembahan kula Koko Prabu oh Janaka aja nangis to Di yah mene kok nangis liyane meneng kok nangis sing duwe gawe iki jagat dudu Pandhawa kula sampun asring mireng menika mangke Koko Prabu mesti badhe paring dawuh menawi Bratayuda menika perang suci. Kula sampun asring mireng. Wong arep mejang kok mbok bedhek iki piye? Menika papane ngunduh sapa utang bakal nyaur sapa milih bakal ngulihake. Mboten sisah mejang ngaten. Menawi lerekipun namung badhe ngedu putu karo mbae. Tan samar pamoring sukma pasang Kalimantabe Koko Prabu Sri Kandi mangayun Yayi Wara Sri Kandi ana wigati apa Yayi Sri Kandi kowe aja ngajak aku perang wong urung guneman apa-apa kok sing lanang wis ngono ki lho kok wis nyegati lho sing ngajak gelut kowe ya sapa nek ora gelem perang karo mbahmu ya wis. Ora ning wong ngakon kok. Ora ya ngono to. Nggih. Matura Sri Kandi. Koko Prabu kepala Kaca Matraka atur ngarsa paduka Koko Prabu. Iya Sri Kandi. Wah nek omong ndang ngomong ora bundet bae. Kaya wong ajaran tekan ngendi-endi kula nuwun sewu persajan kemawon para kadang Pandhawa kula aturi lenggah semene sekeca kalenggan senopati kula suwun Koko Prabu kowe aja mati yen kowe aja mati yen iki jane Sindri apa
Golane wong kelenggan Senopati kula suwun ngono to. Kowe aja mati ya ndi. Kowe iki ra krungu. Kowe mbok mati to di karepe ngono. Dadi. Bocah ora genah sing bener ki let. Wah gerangane barang yo melu. Kowe aja mati. Janaka. Sri Kandi duwe trekah kaya ngono mau Siadi kudune bombong atimu. Apa dadi satriya sing murang tata kowe Janaka? Yayi Sri Kandi iki saka karepmu nanging Senopati Kurawa Kanjeng Hyang Mahatma Bisma. Nggih, kula sampun ngertos Koko Prabu. Siadi ora wedi Sri Kandi. Kula mboten ajrih babar pisan Koko Prabu. Tandane Siadi ora wedi. Kesagetan kula ingkang maringi Pangeran Janaka kejawi menika. Oleh kalung apik sing ngeki wong lanang endi iso wong lanang sing bener ki basane mbok sing rada alus ben mboten nyelkit ngoten Sri Kandi kok duwe kalung apik men sing ngeki lanangan ngendi iki malah ora genah Petrus. Kula mboten mangertos nanging sang-sangan Puspita menika cumantel wonten ing Gapura Pantala. Janaka mundura. Sri Kandi. Ridu mawar mangawur warahan. Dangarane ngajurit. Gong maguru gongsa tetegaya budula. Wara panjriting turangga Hesti. Koko Prabu. Kados pundi Yayi Sri Kandi kula tetepaken dados senopati.
ngaler lan sawadya palanira anenggih Kang Winarni Radyan Werkudara Arsa ngandikaing putra Gatotkaca denaglis sabalanira ing pranacaka iki kula wonten dawuh nggih anak Prabu. Wah, angsae Hyang Bisma ngeten. Inggih cetha. Mila leres ingkang Hyang Talkanda maju senopati mesti menang. Menika mangke mboten dangu. Kejawi Raden Setawatara Wratsangka sampun pecah mangke Pandhawa kantun tes. Nggih. Kurawa manggu gawe sing padha turu kendo mlek nggih wis tak kena nyekel gaman. Wedok kok kaya ngono. Wah, Sri Kandi. Sri Kandi ngedap-edapi mbebayani Sri Kandi. Panahe kemrutuk kaya grimis. Minggir. Do mati kabeh iku. Lho. Kaya yayamba urip meneh. Oh. Iya engko. Paduka
paring pangapunten. Amba jroning paprangan Tegal Kuru aku kaya wis nglumpruk otot bebayuku. Siadi teko pati ingkang anjalaripun Kakang Ambo. Kanjeng Hyang Talkondo, kula aturi mas maosaken ingkang sayektos kula ingkang payah Pancala pun Wara Srikandhi. Kanjeng Hyang Paduka Senopati Agung Negari Ngastina, monggo kula dherekaken mangun Bandayuda Kanthi. Oh. Mundura. Kowe aja dadi banten. Srikandhi Mundura. Aku tak netepi darmaning uripku dhewe. Nanging kowe Mundura ya, Nduk. Mboten ya. Kula aturi mas paosaken ingkang sayektos dhateng para Srikandhi.
Kang Batana ayo kadya kegono kawratan gedhe oh utuku nggih Sri Kandi. Aku marem Mbah Mutal Kandha Bombong dene ana wanita utama jiwa prajurit sejati kan kaya mengkono. Oh, Sri Kandi. Aku ngelak. Dursasana kula golekne unjukan sing enak nggih ngestakaken dawuh. Wong ki nek mejenun ngono kuwi rak ombene wong lek-lekan. Senopati ana palagan rubuh kaya ngene kok suguh pengunjukan sing sarwa mirasa. Janaka aku golekno. Sing bener ya ngono kuwi kowe jemparing lemah. Muncrat metu banyune.
banjur mbok ombekke yang pune yang ngono kuwi ya nggih. Oh, Sri Kandi. Kula wonten dawuh yang Sri Kandi kowe wong wadon sampurna. Jiwamu satriya, tandangmu ngungkuli priya. Kredamu ora kena diduwa. Wiwit cilik kowe ngudi pinter, watakmu lumuh. Ngalah samubarang kawruh. Sing mbok goleki mung labuh bener atek-atekmu jejeg nggonmu tetulung tanpa mandeg. Sri Kandi. Jagat iki akeh wong lanang kang nyepelekake wanita. Tinarka wong wadon mau mung dadi rerenggan geneping urip. Klebu mbahmu Bisma iki sing wis tau ngentengake marang adeg-adeking wanita. Ing pungkasaning uripku aku ketanggor kudu ketemu kowe. Wong wadon senopati sejati. Aruming jenengmu jagat tengpo timbang. Ketoke kowe mung ngrubuhke Bisma. Tak baleni meneh ketoke kowe mung ngrubuhke aku. Nanging kowe siji-sijining wanita kang miwiti ngangkat drajating kawula cilik kanthi ngilangi kekuwataning angkara murka. Arsa madangi jagaduk mungup aning sapucak ing wukir marep bapak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung. Paspura Ngastina. Iki wanci Yahmene iki penak-penake wong turu nanging kok gumiyak. Wah, pancen tak akoni Pandhawa pager pipit. Iya. Kuat nampani sirep Begananda wewe putih cetha wewe menungso peng-pengan. Tama kula ora kleru sirepmu mandi sedaya sami klekaran mboten wonten ingkang unyet-unyet. Kowe eling sapa iki? Atmaja Puntadewa Pancawala nang. Wah. Aku apa kowe sing mateni? Sing ngandika rumiyin. Wah, bongko.
rangamu dupeh menang Bratayuda mesine kowe sing kuasake nglungguhi Dampar Ngastina nanging pangarep-arepmu kuwi muspra tekan kene bosok dadam golek liyane tel aku ratu kowe patih jejuluk Prabu Kartomarma kowe patih Tama Pandaya nggih ngetan wah iki sing tak goleki biangsat elek mestakane Bapa Durna mbok nggo bal-balan parak kowe anake ratu cilik Pancala Gedibal ping 17 mung trima dadi kesete Pandhawa terus tajemna utang nyawa nyaur nyawa noto ketamu Ramindo gawe iki cundha manik Gunung Jugruk Segara Asak nggih tunggale iki nek turuting Besasik kok remine mawut-mawut iki nek tekan ngendi-endi ngene iki oh iki wangune kalah terus nesu diorak-arik kaya ngene oh wong sabrang lor ora lali iki wah ayu ya kaya ngene kok mung trima dadi mbok enom iya telehe ora pati wong wedok sing lanangi wis Srikandhi ayu rupamu ning kowe mung trima dadi mbok enom kowe mbiyen wis merjaya Yang Bisma kowe wis mateni prajurit pirang-pirang nek mung diapure wong wedok krubyuk kabutan Pinjung ora mati derajate opo What?
Bah.